Fabashirhum bi'adzabin alim. Fabashirhum mongko berbunga sira hum ing alladzina bi'adzabin alim kelawan siksa sing banget. Ulaika mongko kabeh alladzina wa akeh habitas ingkang batal apa amaluhum apa amal-amale alladzina. Orang-orang sing pernah membunuh nabi, membunuh orang yang melakukan keadilan. Itu amal apike ora ana gunane. Ema amilu bin khair. Tegese perkara kang dilakoni lakoni sapa akeh min khairin saking kebagusan. Kasedekah den silaturahim, mergo dene sedekah lan silaturahim. Ora ana gunane kabeh amale di dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Wa ma lahum min nasirin wa ma lahum lan ora ana iku duwe alladzina min nasirin te wong sing nulung. Alam tarono ora ningali sira ilal ladzina maring akeh. Utu kang den paringi sapa alladzina nasiban ing bagian minal kitab sang kitab. Apa kamu tidak melihat orang-orang sing mestine faham Taurat, faham kitab? Yud'auna dan panggil sapa alladzina ila kitabillahi maring kitab Allah. Liyahkuma bainahum. Supaya ngukumi apa kitab buah bainahum ing dalem antarane alladzina. Sumaya tawalla mongko mengo berpaling sapa farikun minhum. Sapa sapa farikun sapa kelompok minhum saking ahli kitab. Wa hum halit ahli kitab muriduna wong sing mengo kabeh. Orang-orang yang mestinya ngerti Taurat itu pernah dipanggil ila kitab bisa, malahnya dijak dihukumi nganggo kitab buah, rupane nganggo Quran, tapi malah gak gelem. Angkopuli hukmi sangking nampa hukume Quran, kitab. Nazala fil Yahud. Nazala tumurun apa ikilah ayat wau ila ladzina utul kitab fil Yahud. Zana zina minhum sang Yahudi sapa isnani wong loro. Fataha kamu mongko padha saling njaluk hukum sapa Yahudi lan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fahaka mongko ngukumi sapa Nabi alaihi ing atase isnani minal Yahud wong sing zina mau dihukumi berresmi lan rajam. Fa'apo mongko padha nolak sapa Yahudi. Fajia mongko den tekano apa Taurat iklan Taurat. Fawjida mongko den temu apa rajam via ing Taurat. Fawjida mongko den temu apa rajam via ing Taurat. Farujima mongko den rajam sapa Islani minal Yahud. Fawjidu mongko padha muring-muring sapa Yahudi. Dzalika bi annahum qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Kalau bolak-balik matur teng jenengan gitu. Jadi komunitas Nabi saat di Medina komunitas Yahudi. Orang Yahudi itu orang paling menghormati ilmu. Tapi sakwise menghormati ilmu jadi akali, tapi tetep sae. Iku menghormati ilmu. Dadi nawa. Dadi Nabi nate dawuh, "Ma min yaumin illa wa ba'dahu syarrun minhu." Tidak ada hari kecuali yang setelah hari itu selalu lebih jelek. Di kiai dhisik saiki ya kiai dhisik. Yahudi dhisik saiki ya Yahudi dhisik. Buktine niki. Orang Yahudi itu setelah zina itu cek kepengen tahkim ilan Nabi. Artinya tahkim ilan Nabi apa? Setelah zina itu merasa salah gitu. Jadi buatan mungkin berzina orang-orang sanksi ini. Paham ya? Perasaannya orang dulu itu jenenge salah. Iya merasa salah tenan. Sampai berzina kita Nabi. Fatah kamu ilan Nabi. Jadi zina minhum isnani. Padahal padha Yahudi ini lanang wedok sing zina padha Yahudi tetap minta hukum pada Nabi. Karo Rasulullah dikai hukum rajam. Nah tenggene asbabun nuzul sing lengkap. Karena dihukumi rajam terus ulama Yahudi mat mestine iku mau jilid tok, hukum cambuk tok. Jare Nabi ora, nak cara kitab buah rajam. Terus jare ulama-ulama Yahudi enggak, hanya pakai jilid, pakai cambuk. Terus sampai akhirnya ditekan Taurat saja di Taurat, kitab Taurat dibuka meneh. Fawujida fiha, ternyata yang dalam Taurat juga rajam. Farujima, itu rajam, fawudibu. Seorang Yahudi tersinggung, mereka akhirnya kan keputusan rajam. Tapi itu bukan penting ya, sepenting ini wow ya. Jadi dulu itu orang itu masih baik. Jadi setelah melanggar hukum Allah merasa salah. Sampai ada kasus sama Ma'is, Ma'is berzina. Pertama kali rajam. Ini pertama kali rajam dalam Islam itu kasusnya Ma'is. Ma'is bin Malik. Ma'is itu zina. Sampai ceritanya kasus ini. Jadi Ma'is itu, Ma'is ini itu kere, melok keluargane Muawiyah marah. Kere melok wong. Lah wong sing delok iku duwe jariah. Jariah terus lagi pembantu. Nah, cuma pembantu ini luwe elek kan pembantu setengah budak. Paham? Angon wedhus. Angon walhasil terus zina ya loro. Ini sami kados niki. Dari zina ora salah, lapor nang Nabi. Lapor nang Nabi terus akhirnya ya ana rajam nih. Rasane ya mboten. Memang cara syariat ya tiyang badhe zina sing apik nutupi maksud. Artinya gak ada lapor wong, paham? Tapi nutupi dengan arti terus tobat tenanan lho. Lah saiki kan mboten. Yo nutupine ku ben iso terus ya kan repot. Sedadine ku repot. Ayo terus alasane kiai saiki wong berzina ku iku kudu ditutupi aja kondo. Ora padha wong kok terus tobat tenan ora apa-apa. Lha itu yang terakhir ora. Oh kesempatan bali meneh. Tadi soalnya wong mureng-mureng kan repot dadine terus. Dan orang barat malah rada lumayan, artinya serasa zina terang-terangan terus golek obate ora aib dadi sekaruan menisan materialistik dadi selagine sing dipertimbangkan hukum-hukum materi artinya wis pokoke zina aman ora kok hukume pangeran. Jadi sampean nak maca tarikh niku ndelok fenomena niki niku kadang maca tarikh iku keliru. Dadi misalnya maca ngeten iki mikire wong Yahudi dihukumi Nabi di Quran malah njaluk hukum mbek Taurat. Ya memang begitu, orang Yahudi itu menentang hukum Quran, tapi yang harus sampean ingat gitu, betapa bedanya sekarang dengan dulu gitu. Orang dulu Yahudi, Yahudi itu berzina, fatah hakam bilang, lapor itu dalam posisi jaluk dihukum, dihukum. Hukum dia ngerti, orang bermaksiat, orang sanksinya juga gak mungkin. Jadi siapa bermaksiat berzina, malah saya baru menanya hukum dia, dia itu kabupaten, berzina. Dalam keadaan hamil. Lapor ya Rasulullah saya ini nanti nggak dari sampai nama dengan hadis-hadis itu malah redaksi ini ya. Ya Rasulullah akim nibi kita bika. Amin terapkan hukum Allah. Akim akim nibi kita bila. Terapkan hukum Allah itu pada saya. Kenapa kamu media? Zina itu ya Rasulullah. Mungkin nangis bidok. Enggak ya Rasulullah. Untuk mungkin Nabi itu saking inginnya supaya dia istitar nutupi. Kok nangis bidok? Enggak. Mungkin nang ngambung dok, mboten. Mungkin nang iku lontong, mboten. Lah ini ngene Mais redaksine Nabi sampe la Allah taqabbal ta ya Mais. La ya Rasulullah. Wal Allah qad ja'ata. Mungkin nang turu miring tok. Sampai saking inginnya Nabi itu tidak tidak mau zina karena hukum zina itu mesti tok rajam untuk wong sing muhsin. Sampai ngoten, jadi berdosa lapor Nabi. Berdosa dia niku hamil nih sampai ini kok ngenteni lahir, atau lahir ngenteni. Ya sekali kata rajam sih hamil itu terus no. Atau hamil ya Rasulullah kula pun lahirno. Gak anak susoni sih, bersusoni 2 tahun gitu tetap kepengen hakim di kita bilang. Tetap kepengen dirajam. Nah itu tadi orang dulu itu sampai begitu. Jadi sing Yahudi, sing Islam itu jenis salah, orang salah sanksi ini. Saya ini buat itu malas. Mesti saya itu istighfar, saya oke. Oke, saya ini orang ngajar kiai, dia santri, dia masyarakat. Gara-gara di saya itu istighfar berdosa, kiai yang beda orang berdosa. Oh tetap kiai beda, semua ada. Berkorupsi, berdosa, tetap kiai jarang orang tetap beda, untuk. Bang Andi jaluk dihukumi, sama berkorupsi itu ya itu beda. Lucu. Bisa buatin berkorupsi ngerasa salah. Tapi APBD nih, udah dia nikmati dan udah terus udah benerin. Dari kate mengkono-kono era rubi anak kungkolu, lan saat temen Yahudi ku kolu lan tamat sana naru ilayah memadukan. Orang bakal kepon kita sebuah naru pon rokok ilayah madudan kecuali dina tertentu. Jadi pikirannya dia ini paling disiksa neraka itu mau sedih loh. Arba'ina yauman paling 40 dina muda ibadah di abaim alijlah. Iku masa ketika nenek moyang mereka nyembah pedet. Cuma Sumata zu mongko nuli ilang apa annar anhum sang Yahudi. Iki wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Ya mulai wa gharrahum lan bujuk hum ing alladzina fi dinihim. Ini maksudnya wong Yahudi wong Islam saiki mawon. Dadi wan bujuk hum ing al Yahudi fi dinihim apa ma kanu yaftarun. Apa barang sing digawe-gawe. Iku lak terang kata ngene iki wa gharrahum. Gua zaman nanyaran ngalim, wah ayat paling tertanam ayat niki sing dialogis ngalim ya. Mulai riyen niku agama iku dibujuk wa gharrahum lan bujuk hum ing al yahud fi dinihim. Apa makanu yaftarun. Jadi ayat ini diturunkan dalam konteks Yahudi. Jadi orang Yahudi itu terbujuk dalam beragama dengan rekayasa yang mereka ciptakan sendiri, min qaulihim dzalik. Ya, jadi agama itu kan ngoten ya. Agama itu akan kita rusak ya oleh fantasi kita, oleh iftira kita, oleh imajinasi kita, oleh versi kita, oleh madzhab kita. Misalnya kok ini kamu coba ya. Agama itu nak jenenge Islam ya misalnya. Islam di Quran itu. Tapi kita kan tetap tafriku batin, kados yang Yahudi iman be separo, ora separo, iman be separo ngeten karo mantu jenenge. Kita tuh misalnya menyangkut dosa, lebih seneng ayat-ayat yang wong dosa itu istighfar di sepuro Allah. Ketika sedekah wa yukafiru ankum min sayyi'atikum, dosane itu di sepuro Allah. Tapi kita tidak punya kesiapan membaca ayat-ayat yang sebetulnya sama, temanya sama tentang dosa. Iku mau azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wa la ta'khudhukum bima rafatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa la yashhadu adzabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Jadi orang zina lanang di zina wedok hukumannya rajam. Terus ngono ora sekedar dirajam, wa la yashhadu adzabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Sebaiknya saat dirajam, saat ono sanksi itu disiksa wong. Ta'ifatun minal. Dan terus kita kan kudune mikir. Di satu sisi kon istitar, setelah kita zina istitar nutupi. Di satu sisi perzinaan ini setelah ada rajam, setelah ada tahkim, ada hukum. Iku waliya syadzabuma ta'ifatun minal mu'minin harus disaksikan. Kalau nanti ngalami dan gua jeneng ya ada kejadian begitu sebagai orang hasil wong zina lapor kiai-kiai di lapor kula. Karena sudah terlanjur ramai di masyarakat. Terus wonten santri tanggal ngeten. Gus, wong zina kan wajib diistitar. Kok jenengan niku seneng boten istitar. Seneng istitar cara kula kan ngeten. Karena keadaan wong wis hamil iku kudu dinikah. Karena iku hak wong. Dengan boneka paling gak sampeyan anake ono bapake. Senajan to nasabe kan ngeten iki. Anak zina niku nasabe kan teng mboke tok, mboten saged teng bapake. Dadi nek kadung zina, kadung hamil, mbok kawekno lah tetep anake disape ning mboke sing dadi anak hasil haram. Tapi dengan dikawin itu menjadi ndak istitar, menjadi syuhur, menjadi terkenal. Saya kan bener-bener rajam. Saat ini kan bener-bener rajam, bener-bener hukum rajam ini. Tapi kira kalau sering matur jenengan, iki ku kitab dua, iki ku Quran gitu. Artinya kan tentang Mas Pur ya. Ketika ada rajam, itu malah kayak sudah nggak ada sanksi dari Tuhan gitu loh. Karena kita itu mau model wis rasa idul istighfar. Jadi cara pikir kita kan mau berzina kan untuk menutupi. Wis ditutup-tutupi ra ono rajam. Tapi sing gak disadari wong sing zinane keseringan. Hukumnya Allah di luar rajam iki ono, misalnya lewat konangan, kepergo, terkenal di masyarakat. Atau kebablasan nanti hamil. Intinya apa ngeten, mulai riyen firasat kula bener karo mantu. Tetap Allah itu bikin sanksi. Memang sanksi dasar kalau fikih ngeten ya, saat si A itu dirajam, itu wal yasyad adzabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Saat rajam kan sampean aja dipikir kan kudu di depan umum ya, sampean ngaji teng fikih sami. Meskipun kisah kan ya di depan umum kan, misalnya kisah atau tangan, mau mati di pantai ini kan syaratnya yang beda di depan. Ketika hukum itu tidak ada, hukum itu tidak ada, oke lah misalnya dalam konteks itu tidak ada, dalam konteks Indonesia tidak ada. Itu tak jadi tetap Allah itu bikin satu sanksi, yaitu sanksi syuhur. Jadi dalam orang sing zina ya apa yang kebablasan nanti hamil. Akhirnya dia kena sanksi syuhur. Sanksi konangan apa pangane kan? Jadi orang anti dirajam tapi sajane lagu khizyun fid dunya, sanksi Allah ning dunya ora parmane kok. Terkenal ya konangan itu. Mas Romanto aib. Mau maling dia ngoten. Sekarang nggak ada ketok tangan, tapi ya terkenal. Dalam dalam titik di masa wong. Nah, kuwatir ulama iki, ada sak kula ana pemaling ulama-ulama sing soleh-soleh atau wali-wali ini. Ije apik hukum fikih diterapno, nek hukume Allah sing temrap langsung malah ke loro. Itu gampang maling, maling hukum Allah diterapno kuwi diketok tangane. Wong sekuler protes ketok tangane gak manusia. Nah hukumnya kok Allah asli malah loro kowe mau dimasal. Tapi mau ketok tangane dadi malah mati tenan. Iya. Malah kula sering ya. Jadi kesalahan orang sekuler, kesalahan santri model ini, sing santri itu wis saking kesuwan mondok sampai melarat. Dari hukum rapati roh, wiridan dua mustajab hizib nasr. Semua sekuler soal hukum Islam dari gak manusiawi, dirajam aja demi waktu. Hukumnya orang diketok tangane. Di sing sekuler nyoal hukum Islam, santri sing digugat ya ora roh, wis ribet melarate dua mustajab. Wong sekuler ribut mbek bedae. Akhirnya kalau gitu, dalam sebuah hadis qudsi, Allah itu apa yang gawe hukum nganggo aturane dhewe. Niku termasuk nggih hukum aturane dhewe ngoten Kang Mustafa. Nganggo aturane Allah. Dadi berhubung hukumnya Allah ora ditegakno, Allah nganggo aturan dhewe, mau maling gak diketok tangane, malah dimasal. Ora malah loro. Wong zina ora ono rajam, tapi ino selawase anak turune diarani jadah. Nah riyen mboten zaman mais mboten. Mboke dipateni, bapak ipateni jelas anaknya dihormati wis sampai. Sampai jare Nabi imane mais umpama ditimbang ambek iman kabeh ambek imane mais. Demi hukumnya Allah dene rela mati. Ya dene wani mati akim niki kita billah. Kok terapno kanjeng Nabi hukumnya Allah teng kula. Dihormati Rasulullah. Anaknya jelas selesai kan anaknya terus dihormati anak yang demikian. Jadi kan buatan. Jadi hukumnya Allah itu dilanggar tapi tetap aja hukumnya Allah berjalan sebenarnya. Hukumnya Allah dengan arti yang satu tadi F misalnya. Jadi gak iso kamu Mustafa. Podo hukumnya Allah yang amar ma'ruf nahi mungkar yang riyen zaman Nabi. Zaman Rasulullah tiang mboten jamaah diparani ben Nabi kuwi nek ora jamaah omah tak opo. Kesane Nabi sadis. Sampai kanjeng Nabi hampir bersolat takok, "Endi waktu gak ono, endi si aku gak jamaah?" Neten-neten sampai Nabi ngendikan, "Aku kepengen sekali-kali jamaah diimami kowe. Aku mau ajak kowe sebagian tak ajak ngobrol wong sing ninggal jamaah." Sehingga zaman Rasulullah terkenal kalau jamaah itu wajib. Nah, amar ma'ruf nahi mungkar itu dulu kayak itu. Nah, saat ini kan boten. Mulane kuwata kiai, soleh-soleh itu yo kere tenan, yo ino tenan. Orang anti putu kadang anake wis selingkuh wis nakal. Karena melanggar amar ma'ruf nahi mungkar Allah memang artinya ra ono hukumnya gitu. Artinya dari segi hukum sekarang sudah ada. Kalau dulu wonten Romanto misalnya seseorang udah melakukan nahi mungkar, itu aib tenan. Jadi kayak FPI dulu, wisin tenan. Jadi jenis Sayyidina Umar, krungu di daerah ini itu masih batu ruang, tersinggung tenan. Sehingga ada futuhat. Kemudian nanti ono lokalisasi tersinggung tenan. Jadi ini boten. Ono yang melaku dewe, kena melaku dewe. Ya akhirnya kita tidak kita ketika amar ma'ruf tidak dilakukan, nahi mungkar tidak dilakukan, maka yang berlaku itu hukum Allah. Hukum Allah itu betul mesti kados kados wau kados rajam sih. Jadi hukumnya Allah ketentuannya Allah. Itu mau termasuk umat Islam itu melarang ya, gara-gara ini nahi mungkar rawani. Nah, kok ya jadi dia ya alasannya penak. Bah, nah, jadi kan orang wani nahi mungkar, kalau sing mungkar ya umatku, sing mungkar ya umat Islam tidak sih. Itu repot. Nah, ini ya sampai mau surat juz sama jadi kalau sing tinggi itu dialog dialog ulama ambil ulama ya. Wa qalat ummatu minhum lima ta'izuna qauman. Yang juz itu mungkin sampai catat di ayatnya. Wa qalat ummatu minhum lima ta'izuna qauman. Allahu muhlikuhum aw mu'adzibuhum adzaban sadida. Qalu ma'ziratan ila rabbikum wal allakum yattaqun. Terus falamma atau aman terus qalu ma'ziratan ila rabbikum wal allakum yarji'un. Jadi ngaten wa iz qalat ummatun ini kan ngaten ya. Ada fenomena orang-orang Yahudi melanggar kitab buah ini zaman periode Nabi Musa ya. Ada gejala umum orang-orang Yahudi itu melanggar kitab buah. Wonten tipikal ulama sing pasif. Jadi ayat itu dialognya dua ulama. Ada tipikal ulama sing pasif. Kowe ora umat melanggar kok mbok bela. Sing jare ulama sing pasif aneh-aneh kowe. Ngundang ngandani wong karuan ra gelem nurut kok kandhan-kandhani. Wong karuan jatah kena azab kok mbok kandhani. Jenenge lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adzibuhum adzaban syadida. Kenapa kamu ngandani orang lima ta'iduna qauman? Kenapa kowe nasihati wong kauman? Sing Allahu muhlikuhum aw mu'adzibuhum adzaban syadida. Sing Allah bakal nyiksa utawa ngrusak. Artinya jelas kena jatah kena azab. Terus jawab wong sing saleh iku qalu ma'dziratan ila rabbikum. Aku tetep ngandani iki sekedar golek alasan yang pengiranku. Iku rupa-rupane pancen nahi mungkar iku wajib. Ngandani wong ya wajib ma'dziratan ila rabbikum. Aku ngene iki sementing lulus urip, artinya sementing sesuai perintahnya Allah, iku ngandani. Ini tak ceritani dialek-dialek ya. Terus wala Allah gumyat takun. Lan aku lagi berharap mereka itu jadi takwa. Terusannya ayat falam manasu ma dzikiru bihi anjayna alladziina yanhauna 'anis su'. Anjayna alladziina yanhauna 'anis su'. Jadi istilah pangeran ini surat Arab ini, Arab 165. Sama beli 165 Al-Arab sampai beli. Falamma atau falamma nasu ma dzikiru bihi, ketika mereka tidak melakukan kemangane tetap melanggar. Anjena niki sing penting ayat ini sampeyan eling-eling lafate Quran kok per lafat sampeyan eling-eling. Terus anjena mongko nyelametno kita apa? Alladzina ya mauna anisu. Ketika mereka tetap melanggar, aku nyelametno orang sing yanhauna anisu, sing melakukan nahi anisu. Jadi sing jatah selamat itu sing yanhauna anisu. Orang yang tidak sekedar melakukan su, memang melakukan yanhauna, mencegah. Jadi ketika ono azab sing tak selametno wong sing alladzina yanhauna anisu, mereka melakukan nahi anisu, pencegahan, pencegahan. Lan Ibnu Abbas ditanya, sing karuan selamat dari Ibnu Abbas, sing karuan selamat itu ulama sing melakukan nahyu. Jadi falamma nasu ma dzikiru bi anjayna alladziina yanhauna 'anis su. Terus jare Ibnu Abbas, dan Allah diam bahasa kata sangka wong alim sing pasif. Jadi ora melok maksiat tapi ora melakukan nahyu, ora ono jaminan. Ora maksiat tapi ora melakukan nahyu, gak ono jaminan selamat. Meskipun tetap lebih baik ya, artinya gak melok maksiat lebih baik, tapi gak ono jaminan. Anjayna alladziina yanhauna 'anis su. Lan Ibnu Abbas terus nangis, akhwafu ayatin, ayat paling saya takutkan dalam Quran itu ayat yang semakna dengan ini. Ini bu kados laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimul itsma wa aklihimus suh. Harusnya semua ulama, semua ahbar wong pinter-pinter itu di tradisi laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar an qaulihimul itsma wa aklihimus suh. Selalu di tradisi supaya umat itu enggak makan harta haram, enggak makan duit-duit korupsi. Jadi angkau limutisma supaya umat itu ora di tradisi omongan sing dosa lan ora di tradisi wa aklihimus suh. Paham gak Ahmadun? Jadi jangan-jangan kiai-kiai sing kurang tuh iku ora tau dirahmati pangeran sing kurang keberanian amar ma'ruf nahi mungkar nopo kurang. Memang ndak maksiat selingkuh mboten insyaallah. Cara selingkuh ora kondo. Sing jelas ora oleh, ora amar ma'ruf nahi mungkar ora oleh. Paham ya? Jadi ini ngobrol eling no, ya. Jadi ketika hukumnya Allah ra diterapno cara formal cara fikih itu bukan berarti ra ono hukumnya Allah. Nggih, malah repot, malah kadang ngeri ngene wae, maling saiki ora diketok tanah. Tapi malah hukumnya Allah berjalan dihukum mati, dihukum masal. Malah ngeri. Malah bener, sajane sing bener ya ono IT iku. Ana kiai takoki, ana ais pundi, Mbah? Tapi pengiran ngeling kok jawaban aja. Saat ini gue bang, boleh obatnya ben mari. Mari cok orang, pengiran ngeling. Kadang ya bener gitu. Ya bener cangkem elek, kesane ra sosial, tapi cara kula setengah bener. Itu pengiran ngeling kok apa-apa lah. Ana ais ra obatnya. Lah iki repot, pengiran ngeling kok ditantang. Oh, iku saiki gak tertib buka kondom. Dadi iki hukum repot dadine terus. Fakai faida jama'anakum. Wa kharrahum fi dinihim. Dadi agama selalu dibujuk apa sing digawe-gawe dhewe. Jadi wong Yahudi, wong Islam, wong Kristen misami. Fakih pamu kohale kaya apa ida jama'na gum yaumil la raiba fi. Nalikane ngumpul nang ingsun alladzina yaumil la raiba fi. Maring dina sing ora ana kemamangan iku dina kiamat. Wa fiat kullu nafsin ma kasabat. Wa fiat lan den turun sapa kullu nafsin min ahli kitab wa ghairihi. Male kula ngomong cek Yahudi cek Yahudi sami mawon. Kabeh akhire kudu tanggung jawab ning Allah. Wa fiat kullu nafsin min ahli kitab wa ghairihi. Wa fiat kullu nafsin apa ma perkara kasabat yang nglakoni sapa kullu nafsin. Wa binte manusia gula itu muna ora den ngani kaya sapa atas. Semoga sampean nak ngaji eling-eling ayat ini. Wa warahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Kita dalam hal beragama itu sering dibujuk apa sing kita gawe. Paling gampang contohnya ngoten niku kados tiyang Syiah. Syiah niku ngurmati imam sing rolas sing diarani Syiah Isnai Asyariyah. Syiah rolas. Iku nak ngurmati niku wali niku ngalang-alangi wong NU. Ini yakin lah, sebelum diselamatkan Imam Mahdi. Saiki Sayyid Ja'far Zainal Abidin, Sayyid Bakir. Iku jek urip ning dhuwur gunung dikawal rong macan. Lha sampeyan nak tengene maca terminologi Syiah ku kan ekstrem-ekstrem. Wong NU iku sing kula mun sering matur, wali songo pancen setengah Syiah. Mulane tipikal Islam Jawa wis setengah Syiah, percaya syafaat berlebihan. Piye ki ngoten Hermanto, keyakinane wong Syiah. Itu mereka alur Rasul mesti selamatkan rokok. Terus alur Rasul yang Isnai Asyariyah itu masih sugeng nunggoni mereka. Itu histeris, cara tasawuf mereka itu histeris. Itu kok kados dibayangin dengan walal ma'la wa khulfu mina. Kita di tanah ma'la wa khulfu mina di tanah mina. Fa'laman hadza wa kun zakuni. Walana khairul anami abu. Kita di wong sing bapake apik-apik wong. Ibu Sayyid Bakir, Sayyid Ali, Zainal Abidin. Itu kan turunannya Rasulullah. Walana khairul anami abu wa aliyu murtadul hasabu. Itu agama itu kalah ambek iftirae dhewe. Iku mbayangno apa kaya wae Sayyidina Ali. Iku sampeyan kaya apa wae Abdul Qadir Jilani. Tapi Abdul Qadir piyambak andekan tahu cara beragama kita ya duka, cara beragama kita wis kacau. Jadi iftira ngeri Mustafa ya padha kaya iftirae santri. Wong karuan utang kok tobat istighfar apa hubungan dengan gak iso. Hukumnya apa orang utang membayar. Gak iso istighfar. Jadi hukum sering kita iftirain karo mantu. Misalnya sama resmine karo Rasulullah, sedekah tanpa bala. Tolak bala itu ya biidznillah. Tapi ini kok gara-gara iftira kita berarti bala mantep kita ora ono izin nasab. Itu iftira, itu iftira semua. Hukumnya enggak diakui Allah. Lho nggih. Sama santet ki ngoten. Wis saiki ra disantet, nek cara Allah tak kei fadlku kowe ra apik. Tapi kita seakan-akan selamat ke santet kurang hizib nasr kan ribet. Jadi dosane loro. Nuduh Ahmadun nyantet wis udah. Saiki selamat bedene ra karuan. Nunsur krono hizib nasr. Wah, dosa ping pindho. Suudon wong liya nyantet malah rondo. Ketika selamat putih krono donga. Ya suudon ping. Padahal acara Allah kan jelas, Allah cerita santet kan. Jadi pangeran jangan lucu. Jadi pangeran itu cerita wong tukang santet, tukang sihir. Iku istilah pangeran wa ta'alamu nama yadurruhum wa la yanfa'uhum. Mereka ini belajar sesuatu yang ya dulu, enggak usah dimaknani model bahasa Arab. Jadi pangeran kan seni. Jadi ngendikan wa ta'alamu nama yadurruhum wa la yanfa'uhum. Ini cerita tentang sihir, santet. Mereka itu belajar sesuatu sehingga yadurruhum wa la yanfa'uhum. Tapi dasar pangeran tetap kepen nerangno tauhid, tetap kepen nerangno tauhid, nerapno tauhid. Tetap ayat itu ditutup. Wa ma hum bidori nabi min ahadin illa biiznillah. Dadi ra iso keliru kiai-kiai muni santet ku mandi bukti Rasulullah tau santet. Dadi pangeran di tradisi ngoten, satu sifat sing gak hakikat. Yaiku isnadul fi'li ilal khalqi nek cara bahasa wong tauhid. Jadi Allah itu di tradisi dua dalam Al-Qur'an. Dia tradisi tidak hakikat, itu isnadul fi'li ilal khalqi. Kata tadi Allah yang ngendikan wa ta'lamu nama yadurruhum. Kan seakan-akan mereka juga punya idror, bisa membahayakan itu. Paham ya? Wong istilah ya dulu. Tapi tetap ayat itu diturut, ditutup wa ma hum bidori nabi min ahadin illa biiznillah. Nah, tapi kita karena gak enak Kan kurang keren, darani selamat karena izin Allah keren, karena hizibah keren. Kan repot, kita bisa santri, lu bagas darani hizibah mandi timbang fadlul Allah kan lucu. Tauhid itu. Bangga, sampean ngelem ki, wah jenengan hizibah jenengan hebat tenan. Jenengan ora tau di musibah. Ini seneng. Akhirnya itu kan cangkem musibah ya pengiran. Cangkem musibah ya pengiran. Jiran hebat bagaimana muandi, mana rezekinya kuat, muandi tenan top jar. Sudah ada, nah masalah rezeki ya. Terus cara pengiran rezeki ya sudah biasa, terus terserah kesana pengiran. Nah ulama sufi cangkemnya elek meneh. Umpama yak sutur rizqa ukurane donga mandi, zaman Nabi Sugeng cek sugih Kaisar Romawi. Ya padha sak suge-suge wali ndek cek sugih sugih wong kafir. Umpama ukuran rezeki kok donga mandi ya wong kafir wong Cina enggak. Ya iki paling top paling keramat cek sugih lan sele. Iku jenenge wa warum fi dinihim makan yaftarun gitu. Jadi iftira kita. Artinya ya teman-teman, harusnya saat kita kaya model Quran mawon iki fadhole Allah. Mana nyaman, Allah dia seneng, mergo tauhid sampean aman. Sampean ya nyaman, mergo isih balekno ning Allah. Tapi iku Gus, kula rezekine jembar aja duha, untuk ijazah ning Pak Yai niki niki. Ini sampean yakin saja doa itu mandi diterima Allah karena fadhole, tetep mawon balik ngoten kan. Lha memang bener ngoten ya. Doa itu mandi karena fadhole. Allah beres kan. Allah seneng sampean ya nyaman. Sing repot ngoten niku iki jenenge makan yaftarun. Sama seperti mursyid-mursyid itu juga kena iftira. Di bayangane iku sampeyan nek nang ora-ora masa wong sing ora ditoreko ku bingung, mergo ora ono sing gandeng. Nah sing molek toreko ku gak bingung, ku tak gandeng ngliwati siratal mustaqim mlebu swarga. Lah ora cara kanca kula ora dhewe Pak. Oh dene dhewe grogi ngadepi malaikat malik. Kok malaikat malik ini bayang ketemu kan akhirnya grogi begandeng wong. Ini bayang ketemu kan akhirnya grogi. Bayang gandeng wong. Jadi intinya itu sampai kita beragama dibujuk ke makan apa yaftarun namun sampai bahaya. Maka sahabat lagu Melayu Islam wa nazarat lan tumurun. Nah niki kula wingi cerita niki wonten sing menyangkut perang Khandaq. Wa nazalat lan tumurun lama wa'ada semangsane janjekno sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu ing umate Nabi. Janjekno mulka Farisa ing iso nundukno daerah wilayah Faris wa Rum lan Rum. Kula cerita nanti kan Nabi kadang lucu ya zaman perang Khandaq mangane kangelan. Pas mangan kangelan malah guyonan. Kira-kira ngene lah marpe sampean niku iso nalokno Romawi. Ya mesti yang munafik terus mencibir. Nabi lucu ngondikan ngono pas perang Khandaq pas mangane apa? Kangelan ya. Jadi kan Nabi menjadi seni kadang. Faqala al munafiqun ayyata. Wah, tuh banget mangane kangelan kok. Nabi udah dene Nabi ngondikan ngono pas mangane apa? Kangelan. Cara santri mangane kangelan terus ngene-ngene mantune Mbak Yai calone. Lah kesempatan tenan ini ngedan, kok dianggap wong antik. Ana kanca kula seneng wong ayu, dhewe bangga. Kalau aku ora dikelebih, aku ya antik. Wong anak susah kita susah, tapi akhirnya dianggap antik terus disenengi. Qulillahumma malikal mulki, kul ngucap sira Muhammad, Allahumma Allah, malikal mulki, iku zat sing ngatur kerajaan, tuktir mulka mantasa. Tukti ngekei panjenengan al mulka mantasa, ya ukurane mantasa, wa tanzil mulka ya mantasa, wa tu'izu ya mantasa, tu'izu mantasa, ya dikal khair. Iku ana ing kersane panjenengan al khair utawi segala kendali keapian. Wasar tegese segala kendali keelekan. Ya apik mesti ana eleke, berkaitane mbek wong liya mesti anggere ana apik ana eleke. Enggak. Apik kanggo jenengan saiki presiden, wasaru kanggo sing rengsek kan ngoten. Mulane wasaru. Dadi anggere apik kaitane wong liya mesti ngrugekno wong. Lho enggak, anggere apik. Saiki Ahmadin ketok. Jare wong penggemar Ahmadin untung, jare kiai pinggire. Saiki redup kan ambek Mbah Ahmadin. Tetep ae. Bawar malah akhir biadi kalau iku ono wasaru, mergo akhir kaitane mbek hukum publik. Saiki dagangane si alaris, di pinggire ora laris, pokoke repot. Ora krono ngoten. Mulane jare hikam kula niku sering mulang Balukman utawa sering duduk takbir hikam. Cara hikam nang ndonga ngeten. Ilahi mangkanat mahasinuhu masawiya fa kaifa la takunu masawihi masawiya. Jadi hikam ini keputusan terakhir. Nah kaitannya hukum kumpul wong ngoten. Ilahi mangkanat mahasinuhu masawiya. Orang yang saat baik saja jelek. Fakih falataku masawihi masawiya. Kemudian elek ora elek. Apike elek. Lha kok ngoten. Nyai ora apik. Sampeyan populer mesti mahjubno wong. Saiki Mustafa kiai debutan sukses mesti mahjubno wong. Sampeyan dagangan nak halal, laris, ya mahjubno toko pinggir. Padahal halal. Artinya mau mahasinuhu masawi. Intinya di kamu pesen, wong ora usah ngrasa apik, apik lah wajib istighfar. Mungkin saat kita mahasin juga masawi ya. Nggih masawi ya, karena saya contoh apa? Bojone sak alhamdulillah saiki amatun laris pidatone dadi iki gedhe. Artine kiai pinggire ora laris. Utawa kiai sing bar laris wis leren. Saiki wong fenomenane minta Ahmad ben ora minta Mbah sapa sing. Nggih boten. Wis mesti ngoten mahasilu masawi ya. Enggak. Sama aku gadis ayu. Wapian, satu ayu lah belum ada rabi Mas Bro. Iku ya masawi ya paling. Nah liyane sing arep-arep terus leren ya. Gara-gara sebelum artine liyane putus asa ya masawi ya meneh. Pakai pak masawi hila takun wasir. Elek apa meneh malah elek jeneng api elek. Jadi sampai ngoten hukum. Hukum kok rumput anggere sudah kumpul wong ya biya dikal khairu mesti ana basarune. Alhamdulillah saya Gus Dur jadi presiden lewat poros tengah. Itu kiki kewati musibah tenan. Pemenang pemilu kok kaya apa betul agar urusan kaitannya wong biya dikal khairu mesti basarune. Padha kiai ora kon asap, Romanto ora di nasab kok dadi kiai gedhe. Kiai-kiai sing kok kasta terus sumpek. Waduh, mecahno mitos kiai kudu Gus. Rugi. Ya. Ana ana ini. Iya ora nganti gedhe iki. Iku gak ngomong. Kumpul wong lha iku regane urip coba jero-jero ngono iku lha yang kiamat menjen kersane pengiran ngono bapak. Enak aja, sajane apik. Mau iso bingung kok apik, ora perlu bingung pengiran, ora apa-apa. Iku lha sering donga, aku agar tajud donga ya Allah. Umpama suatu saat kula zina ta mateni wong tak dosa gedhe, kula ampun paringi susah. Cara kula mboten napa-napa. Aku mau tambah kula ora apa-apa. Kiai tambah kula ora apa-apa cara pengiran. Ucapan pengiran dhewean ora apa-apa. Lalu jari Rasulullah ketika cerita tauhid kelas tinggi, kan apa wala si amal, apa ya tahu ono ya tahu ora tahu, mbek sapa-sapa ora apa-apa. Jadi Allah tahu malan, artinya Allah tahu dhewean. Iku ora apa-apa. Jadi Allah gawe makhluk iku mung nunjukno kekuasaan. Dadi akal-akale manusa wae riso riso be alam ora ora apa wong tahu apa dhewean, ora ana alam. Jadi kan apa wala ya, ora ana apa-apa. Ya ora apa-apa, amatun markai, ora markai ora apa-apa. Cara pengira kere dekne, wah aku nak ngene agama rusak. Tawangane kok agama gantung dekne kere. Ora malah agama sama ora kowe lho apik. Ayo ora dipikir. Ana jekier. Bisa. Enggak bisa. Malah ngeri to. Tuli julela, ngelebora panjenengan alaila ing bengi findar niku wae iso wa tuli julela fil laili. Wa tukhrijul ngetokno panjenengan al hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasau bi ghairi hisab. Lan ngrezekeni panjenengan man ing wong tasau kang kersa jenengan bi ghairi hisab lan tanpa dinono. Layat takhid. Kula nate ditakoni santri tentang ayat ini hubungannya apa mbak ayat ngarep. Ini kan ayat pertama itu tentang malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Kok terus perbandingannya tulijul laila fin nahar wa tulijul nahara fil. Ini kan menyangkut kerajaan, kekhalifahan. Oh hubungannya kok Allah nglebokno bengi ning rino, rino ning bengi. Ya, maksudnya kadang kan bengi luwih panjang timbang rino, rino kadang luwih panjang tinimbang. Ijab kula sederhana, kowe cangkem wong modern paling gampang maca ayat iki. Apa ngatur srengenge ya iso, iku di luar kendaline manusa. Paham? Ngatur rembulan bisa, meneh ngatur manusa. Apa gampang ngatur diri mantasal. Wong sing saiki lagi kiai top atau lagi jadi presiden, dikai stres harus mesti ngatur diri mantasal. Ora revolusi. Jadi fenomena penyakit modern itu malah semakin nunjukno betapa waktu isi mantasal, waktu diri mantasal. Iya, misalnya sekarang Amerika itu masih hebat, presidennya dikai stres atau apa? Langsung waktu diri mantasal. Artinya sekarang itu lebih mudah bodoh. Saiki lagi ono kiai top. Sawangane wis gak mungkin jatuh. Terus geledak lagi seneng politik jatuh tenan. Ora terus juta umat. Malah dilapor polisi ke partai ini. Jadi gampang nanti nek apa gawe iku mau yang mukalibal kulo ngeri tenan. Sampeyan kita. Apa kepen jatuh no gampang. Sing paling ekstrim digawe TS. Nanti diobatno rumah sakit jiwa, itu digawe paling ekstrim. Tapi ku jek apik ora dosa, malah langsung kok apa. Sing gak ekstrim iku mau ati ndelalah sumpah tenan berondo. Kami kok iso nutupi seneng mau palapel. Akhirnya kapan mutah tenan, jadi tragedi, jadi berita nasional tenan. Iya, kan akeh kasus tenan, Pak. Artinya gampang banget, lawan dulu gampang banget gitu. Nah, jadi tujuh merah gue perbandingan betapa ngatur lino bengi sing luwih angel iso mulai ngatur jadwal wong gampang banget. La takhid ora oleh ngalap sapa al mukminun wong iman al kafirin wong kafir auliya ing wali pemimpin min dunil mukminin. Di wong mukmin ora oleh ngangkat wong kafir dadi pemimpine. Tampung libatno wong iman. Pemain dari kafalisa menawa ifsya ini la tatakun. Wa man risabane wong yafalu nglakoni sapa mandalika ing mengkono-mengkono ittikhad. Jadi ngangkat wong kafir sebagai pemimpin falisa minawa ifsya ini iku ora urusan popo. Ila antataku minhum tuqa. Kecuali yang tetap sira kabeh wedi. Takwa wedi. Dadi mriki ora kok takwa apa boten wedi kecuali yang tetap wedi sira kabeh minhum saking kufar. Tukotan kelan wedi tenan. Ternyata nih, wong Islam ora oleh ngangkat pemimpin sangka wong kafir. Sing nglakoni iku berarti ora dianggep apa. Fale sampe napa ifise. Illa antataku minhum tuqa, kecuali kowe dalam keadaan wedi tenan. Dadi nek pemimpin ora kafir ya kowe disiksa tenan. Misalnya sampean teng Irian Jaya atau teng Amerika atau teng pundi-pundi sing kulo nate Mas Pur maca surat pembaca. Jadi kita saiki urip-urip Pak Romanto. Ketika kiai ikut politik, kita itu khawatir kiai kok melok politik. Untuk duit kok politik ya sama. Terus nek dadi politikus ya terus uraan. Cek carane ngomong, cek perilakune nggih pun uraan. Tapi sampean protes ngoten terus iku keliru. Artinya keliru ngene Kang Mustafa. Bagaimanapun cara beliau berpolitik itu menjadikan wasilah untuk jadi pemimpin. Artinya dalam konteks modern orang menjadi pemimpin itu syarat utamanya kalau yang formal itu memang lewat partai politik. Dan nyatanya kita itu nak sing menang wong abangan tenan ya kecewa, pokoknya sing menang wong kafir. Jadi kita kan jangan repot, wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Solah-solah dhewe terus ra oleh wong liya politik. Ketika wis dadi wong kafir kowe grunjul. Ruwet. Mulane kula wingi sering matur, wong saleh wong paling kurang ajar, nek kawitane kowe wong liya. Mergo nek menangi dhewe. Kira kiai kok dhewe politik protes. Kiai kok politik adol aku. Engko sing memimpin kaum PDI atau wong abangan ya protes meneh. Dipimpin wong abangan. Padahal awale wong abangan menang mergo santri dhewe ora dukung kiai ini. Repot. Tapi di ngoten kula lah jujur, wong melok politik mesti rusak. Tapi kowe yo jujur, tak mau politik kowe yo rusak. Wis to ngoten niku repot. Itu hal-hal yang menyangkut ijtihad dia iki kados niki cara Allah aja sampai wong mukmin niku ngangkat wong kafir dadi pemimpin. Nah, cara sakniki konteknya kan ngoten Romanto. Kita ndak backup partai kita sendiri. Mungkin kalau nanti mau teng surat membaca Republika, umat Islam IAIN itu cenderung sekuler. Mereka sering ngomong pakai slogan jangan sampai agama jadi kendaraan politik. Sajane nggih apik, memang adol agama nggo politik nyen jorok. Tapi jarene sing menulis surat membaca itu harus setuju karo mantan. Lantas umat Islam pakai pertimbangan apa kalau nggak pakai agama? Lho nggih kan yo lho sampean lho ya artinya malah wong harus sering membaca. Pentingnya dan sampean diperbandingan. Kalau kamu saat milih si A si B nganggo dalil Quran, jarene Quran didol. Tetapi kita wong Islam pegangan Quran hadis, lha kita pertimbangan terus apa nek ora demi agama. Lah nek kowe germo karo wong ngene nek sing dadi Pak Bupati iku ya sarkemku aman, Pak. Lah bener bener germo pertimbangan. Ya kiai pertimbangane ya nek sing dadi iku masjidku apa? Aman kan ngoten. Nah, kalau sering minta tunjuk Mustafa Abed Ahmad, jadi kita ini repot Ahmad. Kalau orang ngomong jenengan berpolitik boten, tapi duwe perbandingan cara berpikir. Karena ruwet, kita ini sudah di zaman sing ruwet. Zaman sahabat pun nggih bingung no. Ngoten niku mun bingung. Piye faktane sahabat? Itu ana sistem khilafah. Jadi setelah Kanjeng Nabi kapundhut langsung ana sistem khilafah. Iku Abu Bakar diangkat lewat majelis syura. Itu tukaran sampe mawon. Jare iku akal-akale kiai semuni. Zaman saiki ora koyo sahabat masa kemasan. Wis ora ono tukaran cangkem yo keliru tetep. Tukaran ku anggap hal wajar. Selagine menungso ya tukaran, kok bela-bela tukaran. Jare sinten lah bakal wis dianggap boten tukaran. Wong semua cetare ora kabeh. Sahabat Ansor tersinggung. Sampai ngendikan minna amir wa minkum amir. Kita kelompok Ansor itu khalifah dhewe, muhajirin itu khalifah dhewe. Jare sinten boten tukaran. Itu tukaran Mustafa. Iku pokoknya cerita-cerita ngoten niku versi kiai rapati ngalim terus roh dunya ora siap ngadepi dan roh kiai tukaran atau partai politik ora kok zaman sahabat. Sing wah demayang ora ono cerita. Sajane kita ini harus siap melihat fakta sahabat iki ngoten. Ketika Abu Bakar diangkat itu geger, sahabat Ansor pertama tidak boleh mengakui. Bareng geger gitu sampai minna amir wa minkum amir. Wong cara sahabat Ansor menjadi saat saat itu. Umar akhirnya terus ketika Umar dia geger malih, Utsman malah nemen nganti terbunuh, Ali malah nemen, dintek-entekno pikiran. Ali kok sapa tidak pernah. Menjadi tipikal wong pinter kacau. Ali ku bebel minta pas mimpin kacau. Perang Mbak Aisyah tahu, semua kacau jawab. Perang Mbak Muawiyah tahu. Jadi dia perang terus. Bare sampai kaku hati orang mati sing takoki dasar Ali ya kacau bisa jawab. Ya Amirul Mukminin, kalau Umar jenengan. Iya Umar dipimpin Abu Bakar baik-baik saja, pimpin Umar baik-baik saja, pimpin jiran kacau, perang terus kacau terus. Dasar Ali ya, kowe ora sebab kowe. Napa? Ya Umar Abu Bakar mimpin umatnya apik-apik kaya aku, masa mimpin umatnya elek-elek kok kowe. Apa? Jadi semua dia ini kan kacau cara berpikir, dia ini macam wong pinter. Repot kan ngelingno. Tapi sempat dilingno. Lho nggih sampe pas nang kare-kare sempat dilingno dene-dene. Santri aku yang ngalim, terus kiai santri ning kuping. Kok penak. Tidak ada jadi kacau, orang kok dadani boten dijawab. Orang takok dijawab. Ya kok kasusnya Muawiyah, ya penak ya debat. Menang kan tidak debat. Kalau sama menang ora kalah, debatnya menang kan, tapi nek ora kacau tetep kacau. Debat tetep menang kan. Karena iki kacau kok, tetep kacau. Kenal dia seni, dia debat terus. Tapi menang kan tidak debat, dan pinter sampai Nabi ngakoni bebel milawange ilmu pinter debat. Wa yuhadzirukum wa nafsa. Wa yuhadziru lan medhek-medhekno kum sira kabeh sapa Allah wa ta'ala nafsu ing dadi Allah. Allah medhekno kowe kelawan dadi. Jadi Allah medhekno kowe kelawan dadi. Jadi Allah memperingatkan kamu akan sanksinya. Ayyahdiba alaikum. Jadi Allah memperingatkan kamu akan sanksinya. In waliduhum lamun ngangkat sapa akeh hum ing kufar. Jadi intine ngene lho Kang Mustofa, kita kudu duwe ikhtiar piye wae aja sampai pemimpin wong kafir. Paham ya? Jadi kita kudu selalu ikhtiar piye wae pemimpin aja sampai kafir. Piye wae cara Quran wong mukmin ra oleh ngangkat wong kafir jadi pemimpin. Nah, dalam konteks modern kan mboten saged ya Romanto, kudu liwat politik. Jadi kita kudu sampai. Artinya selalu harus punya sarana piye supaya sing mimpin ora kafir. Karena saya ini bandingannya lah kandidatnya iman kabeh, ya iman. Ya kandidatnya mukmin kabeh perbandingannya aja sampai dipimpin wong dolim. Soale dolim kabeh. Ya dolim sing ora pati dolim kan aku pun doror. Dolim kabeh, dolim kabeh, dolim sing ora nemen. Lha ora dolim nemen piye ngene misale sing sitok dolim mateni wong, sing sitok mau nabuki apik dolim sing nabuki tok. Lah kok lha iku lah ya diukur ada dolime misale sing ora ekstasi sing ora zina ya sing zina sing 100 wis zina ping pindho menang zina ping pindho kan ora aku dororan dadi terus. Ini nek kadung ge manjen itu tam adoron itu tetep wudu apa urtu kifa akhof kita cari yang paling ringan. Tapi jelas kudu duwe komitmen kamu Mustafa, mboten saged. Artinya kita tidak bisa ya wow kados teng Republika itu. Kalau kiai atau umat Islam gak oleh berpolitik kelawan banding no kita buat terus nganggo pegangan opo. Nah, malah lucu kan? Dan dia kan Kak Mas Bro, bahwa kita sebagian menjual ayat Allah iya karo mantu, tapi nak kowe terus memakai sama sekali malah lucu. Iya kan? Tuh misalnya itu kan garis santri bisnis kapati, pokoknya bisnis menurut fakir ora iso juga. Kan ada fakir kan gak iso nakal. Oh, fakir megawe ana fakir ora iso juga. Ya bener, ya megawe kok lurus ora iso juga kan ngoten. Tapi sing dipikir apa sing lurus terus sugih kan ya padha ora. Sing ora lurus melarat ya akeh. Jadi nek saya perbandingan kok jeling terus. Jadi kita ini kan iku wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Rumangsane ya santri-santri sing saleh. Pak Mustofa kaya Kang Fuadin Pak Abdul. Angger gak politik ku bersih. Iku ma kanu yaftarun. Padahal itu tadi kita bersih mungkin karena ada politik, tapi bersih sing gak ono gunane. Ini ku gara-gara akhirnya wong dolim kuwasa. Umpama wong santri yang ngambil bagian nah, partai selalu senang PDI, pemimpin senang germo-germo, macam orang-orang kandidat kiai blas. Meskipun setelah ada tidak mesti lebih baik gitu. Jadi iftira, itu kali Pak Banyu, kalau sering nyontono teng ulama-ulama nyontono Banyu. Banyu itu supaya bersih, banyak supaya ra tinggo dak kualitas ya. Tapi ora manfaat, bersih ra tinggo. Pas manfaat itu gelem kotoran, banyu sama manfaat namu kecewa, kecewa kumpul najis. Tapi malah iku iso nyucekno. Lha nggih, pancen ulama iki kaya ngoten niku. Nek aku kepen suci dhewean iku gunung, tapi kowe ora disyukuri pangeran, ora dimatur nuwun kok. Pangeran, kowe kudu kumpul umat Nabi. Meskipun aku kumpul markai. Lah boten kumpul ora markai piye, sampe koyo kula wingi matur, kumpul wong sugih mari toma. Kumpul setengah daya mari kecoba. Nggih boten. Kumpul wong kere mari istiqbal, kumpul budal. Ngomponan nyantri 10 tahun kok ngumpat bulu. Lha istiqbal. Sebenarnya sangat Armanto. Jadi kita tuh harus ijtihad gitu. Ya jajal sampean bersih, nah, terus ganti prestasi kan. Jadi gua batas wingi kasus Cahaya. Gak ngrumat blas, gak melok-melok blas ya gak tau ngamal blas. Kudu eling-eling. Ora pangeran kan gak oleh kan akhirnya intinya ketika itu pangeran jawab semua sahabat gak ada perilaku gak melok-melok blas. Wah, akhirnya kok jadine gak ngrumat blas. Mbok kula iki gumun Kang Ahmad Dene. Tradisi pondok-pondok cilik, cara menanamkan hidup pasif itu berlebihan maksud. Alasannya tasawuf. Ora cocok. Artinya dene wis melarat ora aku kan kudu aktif malah ini enak menawa ilang melarate ora. Tambah melarat tambah pasif ki coba ini lucu. Cung melok-melok dunya rusak kabeh. Cung melok-melok dunya rusak kabeh tanamane. Maksudnya ku piye? Sing rusak sinten napa termasuk awake dhewe apa piye kan gak jelas. Ojo melok-melok dunya. Wong dunya saiki rusak kabeh. Dene ora melok-melok blas. Tapi rasuwe anake pas ABG wong buber, seneng sepeda motor akhirnya nganggo wong, seneng tip malah anake sering di ning dalem ra nyetel tip aja diambil bapak. Tapi padha ae metune kancane kepengin nyetel tip, gak mulai-mulai. Ada santri paling seneng ya nyetel tip ning tanggane kancane ra mulai-mulai. Tonggo sepeda motor kancane, engko ning omah bapake dinas. Lah yo kiai ku ora sadar, yo saking mulai ra gelem istirahat tuh. Bapak anak marah nyetel tip ra njopo kancane ora dipikir. Iya, kan? Apa nek marah-marah duwe, njaluk duwe bapake mergo bapake kereng apa ning njopo ora utang wong. Ya itu wong kudu istirahat wani melihat fakta gitu. Yang ini kan kacau kan ngomong apa tuh? Bapaknya nanam lo dinas, bapak aja dinas, bapak kereng ora karuan. Kok marah karuan sekali ning njopo? Gak karuan. Jadi kita tidak bisa dari istirahat itu kalau zaman Abu Bakar, Umar, Utsman gitu istirahat. Meskipun bagian dari istirahat itu akhirnya gini itu malah kacau. Ini sing kisah nyata kan Uwais Al-Qarni, kalau cerita wali, Uwais Al-Qarni itu wali sing diakoni Rasulullah. Satu-satunya wali sing Rasulullah gak menangi tapi ngakoni kan Uwais Al-Qarni. Tahu kira nggak itu? Wah, tak ada atau kurung. Tahu kurung? Oh, campur berarti ada gue. Uwais Al-Qarni itu ngendikane Kanjeng Nabi iku fut ya. Khairul qurun Uwais Al-Qarni. Api-api kurun iku Uwais Al-Qarni. Api-api periode sing ana Uwais Al-Qarni. Ya, Nabi pancen ya, Nabi wis model wali, kadang-kadang ya model wali. Mar, kowe sampeyan nak ketemu Uwais Al-Qarni njaluk donga. Nggih. Berarti tenane sepundi ya Rasulullah ngene, wong iku prunak-pruno saleh, wali sadirham. Intine ku alamate ku ana bekas dirham. Sak kodrut dirham mau gila mau dia dirham ini. Misalnya Nabi gak bodoh. Abu Bakar kita bodoh, Abu Umar. Tapi hanya dawuh Nabi itu Rasulullah yang betul menangi, tapi sempat dawuh ngoten. Jadi satu-satunya wali sing untuk legitimasi Rasulullah. Yang di Uwais Al-Qarni ini ketika Umar jadi khalifah, tiap wonten tamu didelok ide gede, kok kepengen ketemu jenenge Uwais Al-Qarni. Intinya itu sempat ketemu. Ketemu terus Ya wes, utuwa hari. Aku dongakno wes. Jadi wes Al-Qarni, jenengan khalifatullah, khalifatul Rasulillah, kula dongakno. Jadi Umar, aku dipeseni Rasulullah. Rasulullah amar biasa. Sing ngutus iku Rasulullah. Kula dongakno. Sahabat dia kan janggal, sak gedene Umar tunduk-tunduk tenan mbek wes Al-Qarni wedi. Mulane ning NU ning pondok kan ono. Aja ngenyek gembel nak ono wali. Aja ngenyek wong edan nak ono Nabi Khidir. Repot. Oh, hukum menawa. Lho iki kisah nyata. Aku dikonten jenenge Hawari kurang ajare karwan. Zaman rame-ramene Balim. Balim terkenal wali. Ora zaman cek populer ora ngambungan wong. Ora. Oh, ten ora ngambungan wong. Ah, Hawari ono wong edan tenan. Awalnya itu ketua keamanan, wajah kabinet takwa, kuat-kuat, semuanya. Berarti itu mesti kan? Orang balik, orang edan ngarep dalam dicucuk. Ya ora, nek wong edan dek ora. Bareng muka delok wong gerudukan cucuk semuanya. Ya sudah wong edan. Santri kan paling gampang kan bodonane. Kan kan wedi aja nyak wong Cina nak menawa wali, aja nyak wong edan nak menawa wali. Ya tenan ya, tapi semua nang tenan. Lah Wes Al-Qarni ini ternyata setelah diselidiki para sahabat. Niku ini kok napa jenenge? Wong saleh piyambakan urip teng desa, menghormati ibu itu. Tukangan wedhus. Nanti penghasilan disukakno ibuke. Niku tenan urip. Nah, ketika periode Ali rata-rata riwayat darani piyambake mati fi sofi Ali, jadi mati melok pasukan Sayyidina Ali. Nah, ini pesan gue tentang Mustafa Fuadin. Jadi mulai riyen wong alim lah sing paling kuno lah iku gak iso penting ngambil perang. Tetep dene cara pertimbangane bener Ali. Iki melok perang melok bela Ali. Dan mulai riyen bener enten. Jadi mata fi sofi Ali tetep ngambil perang. Lho netral itu kurang ajar to Mustafa. Ora kurang ajar ngene. Misale sakniki ngeten, wonten Mas Pur nyaduki cah cilik. Abang menang Mas Pur kan cah cilik. Iku ngene, aku gak melok-melok netral. Artinya netral itu ngembara Mas Pur nyaduki terus kan. Nggih betul. Sama gue ra melok orang memberikan pilihan soal pilkada atau presiden. Artinya kayak memberi peluang. Sing dolim kan mungkin menang. Suara santri ra kok. Jadi bu sekali-kali sampai nu ngekekno pilihan cek presiden, cek bupati, cek gubernur atas nama hukum Allah. Itu memang kita punya pertimbangan demi hukum Allah. Orang pak model saiki santri sing saleh tambah pasif. Engko ora melok-melok. Sing aktif yen korupsi tenan repot. Sampai milih sing ndi, udah kacau nih. Tapi gini wow, kita kudu istilah. Kados Wes Al-Qarni. Jadi malah niku sing hadis sahih, artinya riwayat yang saya ceritakan tadi hadis sahih. Terus ada cerita-cerita sufi versi tiang sufi, meskipun buatan enten hadis sufi setelah Rasulullah. Sama buat Abu Yazid Al-Bustami itu ini cerita sufi sekali-kali. Mau kan Jumat. Aku jelbon ati maksud gue malah haram nggak boleh tasawuf. Gue fikih, yang wajib tasawuf aku ngalim fikih dari kada tasawuf. Saya wong sufi kudu fikih kan, jelas hukum bojo tanggungan sing lanang. Dadi aja rezeki pangeran piye nek cek ora rezeki cangkemmu. Ora oke ora ono, ora oke wis akhir kayak apa kau utang. Jelas ketentuannya apa? Jelas. Abu Yazid Al-Bustami terkenal kita Abu Sufyan terus Abu Yazid Al-Bustami. Ini ketika ketemu pangeran, wong sufi kan paling sering terminologi ketemu pangeran. Ya Allah, lu nggak teng swarga kan nyari sinten. Jadi orang kok mlebu swarga ta ora? Takokane ki. Ya Allah, kula nang swarga kan nyari sinten. Sampai pangeran dijawab. Kancamu ning swarga iku Ahmadul, wong anggota. Oh, Gusti ngene. Wareng marani Ahmad itu pas nyambut. Kumpul wong nakal-nakal do minum. Do minum, minum kabeh wong sekelilinge. Mudine malah minum ora kok intine takok. Di daleme Pak Ahmad. Ah, mboten ate teng omah, teng warung. Cara bahasa Arab teng majma. Begini Darun Nadwa. Maling nang warung. Parane nang warung Mas mabuk, mabuk kabeh wong mriki. Sabu Yazid itu bingung, keliru nak ngono iku. Mergo kan mosok kancaku ning swarga ngono, kok nyabu. Tak mantep. Keliru nak ngono iku langsung balik kanan. Iki cerita wali ya lucu-lucu. Dipanggil wong mbek Ahmad. Ya Abu Yazid ki bener kula kancane jenengan ning swarga. Dadi waline sing nyabu ya dan bisa. Nggih terus kula kancane jenengan di jannah. Udah itu aneh kan. Lah ya udah wali lah terus. Terus bareng Abu Yazid itu terkenal dan cara wali tipikal model Pak Hamid Pasuruan. Namanya Abu Yazid itu terkenal. Jadi zaman Sugeng lagi kados Pak Hamid Pasuruan di depan umum. Dia maca ulama di depan umum. Kados Banten maca ulama di depan umum. Di situ wali model dalan-dalan model rasi ngalim terus ning pasar dalan-dalan aman. Iso ae amatir wali Mustafa ning dalan-dalan. Jadi wali mulai ngoten ora wali terkenal kok Pak ya dia wali ning dalan-dalan. Anggap ae sampean termasuk kula di bagian dalan. Kira wis kamu mboten kira ora dilarang undang-undang kok. Nah terus takok Mbah Yazid Al-Bustami. Kowe kok ngono maksudnya? Kowe kok ngono maksudnya kok kumpul nakal-nakal. Wali sitok ya jabe. Gara-gara kula kancani sing separuh sakniki mun teng masjid mun mboten mampu. Sing separuh tugasnya jenengan. Bingung aku ya. Dene wali resikan. Dipatrai sing gedho-gedho sing urung tobat. Sing separuh gara-gara kula kancani kula dawuhe mun tobat mun teng masjid sing separuh tugasnya jenengan. Bingung aku ya sih. Tapi wong dene wali tenan nggih. Akhire ngetokno wali ning pisan. Yo wis umatem sing jek gendho-gendho separuh kon delok wajah. Ojo udah ngabu Yazid nara langsung tobat. Wis ngaku waline. Dadi kan gak iso dakwah prosesnya kan. Ayo dasar wali tenan. Ini nih, kanca-kanca kuwi delok ada Abu Yazid Al-Bustami wali wah. Delok wajah langsung tobat sedanten. Kan wonten ulama-ulama sing kan wonten kados badhe. Oh nakal lha gak iso mungkiri. Nakal iku gak ra iso lah. Artinya rai gendole ora ono. Iki tuh ulama kadang santri aja kan. Iya iku gak rai kiai. Lha tak kei tenan karo waton. Wong dolim lawe hebat. Zaman berarti Mas Ari Jombang, daerahnya Jombang ijo be abang. Kuwi ku gendho-gendho lah hormat sampe Basim. Zaman Bapak Dori ora Badur Rahman sing sakniki, bapake Badur Rahman. Malinge tobat. Mbok critane gendho-gendho wonten begundal kepengin mateni Bapak Dori. Iku diparani malah sidane pedang iku nyebelah wedhus kok hormat. Saking roh wajahe lho terus. Kuat lho cerita ngoten Armando. Wong dhisik iku ulama lan ndone putih. Dan raine rai saleh. Kita ulama lan santri jaget. Saleh. Ya iku gak rai kiai. Iya sih langsung. Salah. Ini ya. Repot. Ini kan repot. Karena kan dakwah kan ngeluh. Nah, wali kan ngoten. Maksud Sabtu Qadir bedine kan ngoten. Ora ana umatku sing delok aku kelan seneng kecuali tak syafaati la yaumil kiamah. Sapa wong sing tau ketemu aku ila ana akhir dia di. Sampe tak tuntun di swarga. Nah, Sabtu Qadir pede sampe, Sabtu Qadir pede. Ora ana wong sing kepleset tapi seneng aku kecuali ila ana akhir dia di. Kecuali sampe tak tuntun. Sampai saking angkuhe Abdul Qadir Husain Al-Khalad sing wis wali senior mau kepleset aku menangi tak tuntun selamat. Nek wali mrene aku Herwanto kaya wong jeneng aku. Lha Abdul Qadir sampe kan nyebut umpama zalaz Husain Al-Khalad zalaz dan walaupun tu fi zamanihi la tu ya di aku menangi tak tuntun. Ya sama aku itu terus rata-rata wali nyeruan ngomong. Betul lah aku rata-rata wali ya. Cara manusia, cara bahasa manusia gua. Ojo udang aku. Nah orang mandi tenan. Nah, kita bisa didelok kita. Lagi kok mirip besek mampu. Ya cerita tuh kan. Cerita-cerita wali lucu-lucu. Wa yuhadzirukum Allahu nafsah. Wa wa ila Allahi masir. Kul ngucap sira Muhammad intufu ma fi sudurikum lamun nyamar sira kabeh ma fi sudurikum al to ngetano sira kabeh ma fi sudurikum ya alam wa mongko pirsa ing mas sapa Allah wa taala wa alam lan pirsa sapa wa ma ing perkara fi samawati yang boro-boro langit wa ma fil ardi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa wa awala kulli shay'in ing atase sakabehane perkara iku dirune kuwasa.